Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma anfaqtum min nafaqatin wa ma yadhakkaru illa ulul albab lan ora eling sapa illa ulul albab kecuali wong sing duweni akal sing diperhitungan sing ora eling kecuali wong sing diperhitungan. Wa ma anfaqtum min nafaqatin wa ma uta apa wae anfaqtum kang infaqno sira kabeh min nafaqatin saking nafaqah ada itu dise nekakno sira kabeh min zakatin saking zakat au sedekah tentu sedekah. Aw nazar tentu nazar sira kabeh min nazirin saking nazar apa wae. Dadi nakira kalau dadi cara ilmu balaghah nak wonten nakira niku faedahe takmim umumno. Di aw nazar tentu nazar sira kabeh min nazirin saking nazar apa wae. Fa faitu mongko nuhuni sira nepati sira bi iklan nazar. Fa inna wa mongko satune apa ku ya'lamu iku pirsa sapa Allah ku ing manfaat. Ini ku apapun yang Anda infakkan atau kamu nazarkan itu Allah tahu. Ya tahu ngono tok. Lan bolak-balik kula matur teng jenengan ya. Dadi sirine Quran tahu itu sudah prestasi. Artosipun kalau kita seorang mukmin sekedar Allah tahu itu sudah sangat cukup. Jadi ora usah berpikir diwales, ora usah dipikir ditompo ora. Kadang kita hanya berpikir fa inna Allaha ya. Tapi gini kalau bolak-balik matur jenengan ilmu nak dirasionalno malah rusak. Terus teng Mesir nanti wonten tragedi debat kusir. Enten karo mantan. Ketika jenengan duwe dunya, ya wis zakat. Zakat iki iso ngurangi pajak ta ora? Apa diwalik? Pajak ku iso ngurangi zakat ta ora? Sudah debat ilmiah. Lah nak zakat gak iso ganggu. Jadi zakat yo dhewe, pajak yo dhewe rak berat. Kok pajak samonten kathahe, zakat samonten kathahe terus dadi berat. Akhirnya kados dalam konteks Indonesia saat ini ya kata wonten undang-undang di mana sing iso nunjukno resi zakat saged ngurangi apa? Pajak di Indonesia. Tapi secara umum hukum agamanya itu gimana? Terus ketika kita sudah bayar pajak atau sudah bayar zakat itu saling mengurangi apa? Benar-benar dua kewajiban yang berbeda. Intinya ngene Kak Ahmad, akhirnya ilmu udah dikering. Mergo terus diperdebatkan zakat mengurangi pajak atau enggak. Itu beda dengan model sufi Kak Romanto. Model sufi kan sederhana. Kita sedekah itu karena terpanggil oleh saran Tuhan, oleh syariat Allah. Kita pajak karena terpanggil oleh hukum objektif. Wong saya pakai sarana publik kayak jalan raya, kayak fasilitas publik ya saya harus bayar. Itu nyaman. Mulane bener Nabi, at-taqwa, nah takwa ning kene. Karena sesuatu yang berangkat dari takwa itu lebih nyaman itu. Kang Romanto zakat karena terpanggil perintah Allah zakat. Pas pajak ya gitu. Misalkan pakai fasilitas publik, mobilku ning ratan tinggi gak bangun ratan, kadang nganggo tok itu sudah bayar pajak gitu. Kan nyaman itu. Karena kita tidak merasionalkan. Kalau berasional kan mosok wis bayar zakat untuk bayar pajak. Mosok wis bayar pajak untuk bayar zakat. Terus kuaco jadi. Iya tuh sampai dari kiai di pondok, kau cek murah bayar yang kini selawe, tapi kontrak bayar piro, terus gitu kan? Tadi santri ini berhubung sak kamar juga nih limo, kamar model gini nak kontrak selawe, dan orang limo kudunya bayar 5.000 dan kok tetap 10.000 badi banyak. Londa ini fair mon, tak mau Mas Pur malah demo, nak misalnya kos-kosan kerapnya naik malah demo, karena mus ngaku akal itu. Lah jadi nih bodoh-bodoh salaf kan gak ngaku akal, cek ngaku rasa. Demi khidmat dalam sebaiknya kos di dalam kan malah nak santri sing malah ya karo rasa kan gak gugat macam-macam kan. Tapi nak ngaku rasional terus bodoh kiai ini yang itu, tapi kos malah bayar larang. Untung ngene bodoh 10.000. Lagi kos kamar model ngene selawe dari santri ini tapi kan wong 10 sampai 10 saya kos model ngene selawe. Tadi saja nek ajarane Quran ngeten iki karo mantu sing mbok napakono, mbok nadarno Allah pirsa wis, gak usah mikir kiai pemerintah supaya nawa apa. Ya alamu iku Allah pirsa wis nyaman. Urusane langsung be Allah, malah keren. Langsung urusan be negara, be manusa, langsung urusane atas nama Allah kan malah keren. Zat yang paling besar, paling kuat, paling ya nawa zaman sudah kok urusanku be Allah, ganjaran bawa urusan be kowe malah nyaman kan. Sebut sudah kok ya ora kuwatir tunda-tunda. Sampai ada orang ngerasa apa? Lawan. Tadi nganggu fa'inna wa ya wa ma li dzalimina min ansor.
Lan ora ana sangka wong dolim min ansor ente wong sing nulung. Wong dolim ora ana sing iso nulung. Intubdu. Ya melane dari Quran wis ngeten iki dadi berbakas sedekah terbakas wong dolim ora ana sing nulung. Kok intine wong zakat ora zakat itu oleh menurut artine pesan morale wong ora zakat berarti napa? Dolim. Kebakasane wong sing zakat apa pirsa. Terus wong dolim ora ana sing nulungi. Maksudnya wong sing ora zakat ora ana sing iso nulungi. Mulane tafsir Imam Suyuti dolim biman zakat lan mau zakat lan nazir lan mau nazar. Au biwatil infak atau kelan meletakkan infak fi ghairi mahallihi min ma'asillah. Ya mau kon zakat mau abot delok indul gelem. Kon zakat abot delok konser napa? Gelem. Dadi nyen repot wong zaman akhir nyen repot. Zakat abot tuku tiket konser gak abot. Gini ku wow, sewantri iku kos ning pondok diperhitungno Mas Bur. Bareng ana konser gak diperhitungno. Gak kasus dak. Wis dak ora. Iku jenenge apa? Au biwatil infak fi ghairi mahalihi min ma'asillah. Jadi meletakkan infak justru gak pada tempatnya. Intub tu lamun ngetokno sira kabeh sedekah ing pira-pira sedekah fani imahi mongko te bagus-bagus sedekah iya sedekah mbok ketokno ya apik. Mergo iso dadi pelajaran. Wa intuhu lamun nyamarno sira ing sedekah itu siruha tekse nyamarno sira ing sedekah. Wa tutu halan ngekekno sira ing sedekah al-fuqara. Fa khairul lakum ku ya apik. Dadi mbok ketokno ya apik, mbok gawe siri ya apik. Wa yukaffiru lan iso ngubur apa ikilah wa yukaffiru angkum sayatikum wa yukaffiru lan iso ngubur apa maju kira menas sedekah apa maju kira menas sedekah angkum sangi sira kabeh min sayatikum sangi ala-ala sira kabeh sedekah iso ngurangi dosa wa wa ta'ala ma ta'maluna iku kirun ku pirsa laisa ora ana iku alai wajib ngatasi sira Muhammad apa udah ngekeki hidayat manusa kowe ora wajib ngekeki hidayat manusa ayin nas tegese ora wajib nundukna manusa ila dukul fil Islam. Kowe ora wajib maksa wong mlebu ning Islam. Inama alika ngatasi wajib ngatasi sira al-balagu te nyampekno sing wajib mau nyampekno tok. Walakin nabu hada bune dawa ya dimajasa nunjukna sapa wong maning wong yasa. Wa mau ta apa itu fiku kang nifakno sira kabeh min khairin sanging donya. Ai malih tegese bondo. Yo valian fusiku monggo iku demi awakmu dhewe. Iku infak aja sok pahlawan, kowe iku yo nggo sangum dhewe nak mati. Wa ma tunfiku ana ilab tibu awajilalan ora nifakno sira kabeh kecuali golek ridane Allah. Wa ma tunfiku tunfiku kan nifakno sira kabeh min khairin saking sesuatu. Khairin wa amalin wa kan tafsir wa ma tunfiku min khairin amalin tegese dhuwit donya. Iwa fa moko den tuhoni sok apa ma ilaikum maring sira kabeh. Wa antum khalidi sira kabeh wala tuslamu muratin ngani kaya sira kabeh. Lil fuqara alladziina usiru fi sabilillah lan niki dadi ngaji ini wong pun nganggo rasional. Dadi ngaji nganggo rasa. Kok nganggo rasional ngoten niku. Diwajibno zakat dibakas sampai pajak. Zakat ke pajak ku hukume piye? Terus engko ketika santri diwajibno bayar sahriyah, iki iso ngilangi adat salam templek ta ora? Dadi teng Gontor pernah jadi perdebatan ketika pondok wis wajib SPP iku kiai ini diharamno salam templek ta ora? Sebagian kiai ini haram. Kuwatir antuk loro-loro. Diwajibno. Iki entuk hukum adat salam apa? Templek. Sono sing darani yo tetep oleh. Dadi wajib yo dhewe meneh salam templek dhewe. Ya antuk loro. Sono kiai sing bersih gak nek sono adat SPP kudune haram salam templek. Nggih wonten panjenengan sebagian nggih kontra wonten salam templek boten turun. Kok sing ngrasa untuk bayaran nggih pondok. Sing bener tiwo alam artine intine kok ilmu nek wis dirasional wis didebat. Intine kok ngoten ilmu nek sebuah rasional dadi napa? Debat. Dadi ora dadi bait sing apik malah dadi debat. Lil fuqara alladzina usiru fi sabilillah. Lil fuqara iku kedue wong sing fakir. Dadi zakat utawa sedekah kanggo wong fakir. Alladzina rupane wong akeh usiru kang den kekang sapa alladzina fi sabilillah. Dadi orang-orang yang terhalangi fi sabilillah. Niki ayat niki sing kepengin kula terangno tenanan teng jenengan. Niki terutama wonten Mazmur wonten kanca-kanca sing mahfud barang. Niki waos nggih sithik-sithik men nggih. Niki ayat Quran nggih Kang Fatin waca sithik-sithik. Sedekah atau zakat, kula baleni malih. Sedekah atau zakat itu tempate lil fuqara, kanggo wong fakir. Wong fakir wong melarat, sing ra iso mangan utawa kangilan mangan. Tapi disifati alladzina usiru fi sabilillah, mereka sing terhalangi fi sabilillah. Ing dalam jihad ning jalane Allah. La estati una durban fil ardi sing ora iso kuwasa durban ing lelakon safaron fil ardi. Kita
Niki kula ulang nggih, tapi ampun lebokno ati. Artosipun kula terangno tapi jelebokno ati. Jadi tempat sedekah sing bener itu bagi mereka yang karena tidak punya uang terhalang fisabilillah. Kula baleni malih. Sedekah yang baik atau sedekah yang karuan disarankan Allah itu untuk mereka yang fakir yang terhalang fisabilillah ya karena nggak punya uang, karena nggak punya mal. Artinya ngeten Kang iku Mas Pur nggih. Ini kan misalnya ada kelompok orang fakir. Iki lho Mustafa Delok ya. Kelompok orang fakir A, kelompok orang fakir A, kelompok orang fakir B, C. Misalnya ini kekayaannya sama, fakir semua. Ini semua di bawah garis kemiskinan. Tapi orang fakir selalu menyisakan karakter pribadi. Jadi misalnya A itu tipikal soleh dan ingin jihad, tapi tidak bisa jihad karena fakir. B tipikal orang fakir tapi umpama sugih lah, itu ya pasif ning agama. Karena mental dasarnya sudah pasif terhadap agama. Wis pasif terhadap agama, dia pasif terhadap hukum sosial. Kadang kan wonten wis melarat ganti sosial. Lah C wis melarat WTS. Wis melarat ning kali adem begawane nyopet. Nah, dadi Quran gegane sedekah iku ning nggone wong melarat. Sing usiru fisabilillah. Yang mereka terhalangi fisabilillah. Jadi mentalnya sudah fisabilillah. Cuma terhalangi karena tidak punya uang. Iki sing sedekah sing mujma' alaih cara Allah bener. Paham Kang Mas Pur iki? Dadi lil fuqara alladzina usiru fisabilillah, berarti dia sudah punya mental fisabilillah. Cuma siru terhalangi karena keadaan. Kalau nanti Mas Pur ini kisah nyata, kalau di konco melarat, saking melaratnya nanti dari kalau 3 tahun yang beri. Bapak ibu dan gak ada, bu nata tangan Gus. Kalau nu melarat ke santri ke soleh, dulu mustajab, kepingin kalau di duit gak tahu keturutan. Jadi nganti saking melarat, terus kalau jawabnya, ini loh. Mau melarat itu kadang elek, terutama melarati santri kok kue. Maksudnya seperti kadang saat kita melarat Mas Pur, agama ini nomor 2. Jadi misalnya kita dungo duit, utuh dungo kepengen sugih. Tapi kita ada berdoa gini misalnya, ya Allah saya ini sudah miskin. Jadikanlah teladan bahwa orang miskin pun bisa mencintai engkau. Orang miskin pun bisa berjihad ilaika. Nanti malah ngono ya kok sahabat. Kalau sahabat dulu kan gitu, orang-orang miskin datang ya Rasulullah, saya tidak pernah minta engkau karena saya tahu Rasulullah tidak orang kaya. Tapi kali ini karena ada jihad dan harus punya panah, punya pedang, lo betul di panah deh, pedang lo jaluk ya Rasulullah. Tapi mereka nggak jaluk sing beras gue mangan utawa. Jadi beda sih kan, sampai alfarku bayi. Ini sampai juga tinggal di surat Tobat ya, mereka minta Rasulullah peralatan jihad mohon lah, nah perang saya ikan ekstrim dalam bahasa sekarang jihad mohon lebih netral. Peralatan jihad. Apa yang melarat model saat ini? Kalau mau dereng mangan, anak kalau mbak lorong mah. Lo kita tetap seakhir, kita ingin sedekah Ramadan, jangan salah paham, kita tetap seakhir. Tapi yang perlu sampean pikir, podo-podo seakhir, podo-podo kita meletakkan sedekah gelil fuqara alladzina usiru fisabilillah. Jadi ada unsur fisabilillah. Padahal sampean lucu dengan Romanto. Misalnya sampean punya Kang Mas Pur misalnya. Saya lele Mas Pur kan terlibat ning TK apa terlibat. Kowe nek ketemu wong melarat tipikale pasif. Dikit-dikit langsung mikir dikek mangan, kok dikei sedekah langsung mikirnya gue dadani omahe gue tuku perabotane. Nah zaman Nabi kan enggak, orang datang ya Rasulullah saya ini ingin sholat tapi saya tidak bisa karena batu sholat melaju mulai. Kenapa kamu setelah sholat kok lari pulang? Ya Rasulullah saya hanya punya pakaian satu. Setiap kali kalau jagoan ke masjid, bujuk kalau jauh tengok mbak. Itu kan kadang cerita. Artinya mau menyodorkan permintaan pada Nabi kalau kaitannya fisabilillah. Tolong saya beri baju untuk sholat, beri saya peralatan untuk jihad. Iku sampai dengan surat Toba wonten teman wala alal ladina idza ma atau kali tahmilahum qul ta'ala ajidu ma ahmilukum alaih tawallu a'yunuhum tafidu minad dam'i khazanan alla ajidu ma yunfikun. Ya Rasulullah saya ini ingin jihad tapi tidak punya pedang, tidak punya peralatan. Nabi Bapak ngarang lagu ora duwe. Iku nangis, Mas. Nangis karena tidak bisa dari Nabi jihad. Lah saniki kan boten sampean melarat, nangis ra entuk duwe. Orang mangan serung dino kuciran untuk duit. Artinya gini ya, sudah melarat tahun nafsi. Cara bahasa sufinya malah simpel menek. Wes melarat tahun nafsi, malah simpel menek cara bahasa sufi. Wes kiri adu roti demi weteng malah elek, malah loro. Cara sufi malah praktis malah kayak fonis.
Artinya kita sudah melibatkan Allah, amrun sama wiyun. Wis ngono demi weteng, malah elek cara sufi. Elek wong donga iku demi weteng kan. Mergo wis nglibatno samawi rupane Allah dibeli urusan weteng malah meneh kan. Cara logika sufi malah ekstrem meneh. Ndak artinya kita kepingin dah sedekah ya ABC. Lah nek sampean tangkep berarti Islam anti sosial karena saya tipikal WTS urutannya ngeten karo manto. Yang A kita sedekahi karena anti jihad. Paham Mas Bur? Yang C misalnya masih punya mental buruk WTS coba. Ini kudune urusannya double C, mengarahkan dia bahwa hidup itu ilau. Iki sing C kudune ora bakal sedekah C, ingatkan dulu. Kowe iku keliru, boleh urip lewat itu gitu. Artinya diingatkan sing kaitane ilau dulu gitu. Karena sampean sedekah ya rugi. Lagi Mas Bur, sampean sedekah rugi. Dari sedekah Anda malah dene iso beli alat pengaman, malah pede nek nglakoni seks. Apa loro sampean malah? Enggak, malah membantu sistem sekarang kan gitu. WTA itu hanya ditolong diberi uang supaya aman saat berhubungan seks. Jadi akhirnya dua gue alat kontrasepsi gue apa intinya gue pengamanan. Orang kok gue ninggal zino. Sama sudah kok iki malah gue matur nuwun Pak Mustafa, kalau bingi-bingi nggak tengah kontrasepsi saya ngagi malah aman malah orang sampai akhirnya sudah kayak sampean malah tiga gitu. Namun ini kudu dieling-eling ayat. Jadi kita tetap ingin sedekah pada siapa saja, tapi andaikan sama-sama dalam jumlah tertentu, itu tetap wonten sifatnya sedekah lil fuqara. Tapi alladzina usiru fisabilillah. Kalau baca sarah, jadi orang-orang yang punya mental ingin jihad. Jadi misalnya kita tahu lah, mental dasarnya Mas Pur misalnya ingin menghidupkan TK, mental dasarnya Mas Ba ingin menghidupkan ngaji, mental dasarnya Mas Romanto ingin ngurip-ngurip Islam. Terus nggak bisa semua karena terhalangi. Misalnya Ahmadun kita tahu mental dasarnya ingin mengembangkan Islam, terus terhalang karena nggak punya uang. Bodoh-bodoh sedekah itu dialokasikan yang begini itu. Kan wonten toh Kang Romanto masuk Islam santri tapi tipikal wonge di duit mikir awake dhewe. Misal ibadah lah milih haji. Jadi ketika di duit kan milih ibadah sing sifatnya pribadi. Kan wonten tipikal begitu. Kan repot terus itu. Kan wonten nek karo mantu misalnya tipikal wong Islam wis melarat misalnya di dhuwit 200 ripis yo mikirin kok tak tuku rokok nggo tuku ngombe go apa ya ora kepikir blas jenenge ngekek masjid 50 ripis ta 100 ripis yo akhirnya kanthi mati melarat 100 sedekah dadi ono wis melarat ta apa sedekah padahal dia bisa gitu lah dia kan punya 500 ripis kan tepiso misalnya dia oke ya Allah 100 ripis untuk masjid ini hak buka yang 100 ripis untuk saya yang 100 ripis untuk anak saya jadi jelas masih mendialogkan diri dengan Allah. Mulane tetep ono acara tani jadi fuqara sing alladzina uksiru fisabilillah habasu anfusahum alal jihad. Tegese terhalangi alal jihad. Nazalat fi ahli sufah. Ayat ini diturunno ning ahli sufah. Ini ku sahabat golongan Abu Hurairah CS. Wa hum arba'u mi'atin minal muhajirin. 400 minal muhajirin. Kursi itu diperuntukkan cara saya kursi itu diperuntukkan sapa arba'atu mi'atin li ta'allumil Quran krana belajar Quran wal khurus lan metu ma'asaroya sepertane pira-pira pasukan perang. Paham ya? Jadi sedekah itu pada orang fuqara yang itu tadi mendedikasikan diri, mempersiapkan diri fisabi. Ya sabu nyangka hum ing fuqara sapa al-jahil wong bodho agnya hal sugih la ta'fuf krana saking wikine. Li ta'fufi manis soal watarki. Ta'rifuhum mengerti sira hum ing fuqara disima hum kelawan alamat-alamate fuqara. Bas alunaro padha njaluk sapa fuqara ana saing musa ilhafan khale tenanan ora njaluk kharing ngungseng cara kiye kuno manane ngungseng. Wa mau te apa wae tun bukan fakna sira kabeh min khairin saing apian. Fa inna wa mungkasaten wa bi kelawan ma iku alimun iku pirsa tok wis cukup. Wong Islam kudu apa pirsa tok wis cukup. Paham ya? Jadi menyangkut sedekah itu kita tetap ingin sedekah pada siapa saja. Juga kita ingin berbuat baik pada siapa saja. Ya, tapi wonten urutannya itu. Berbuat baik pada orang nakal ya kita peringatkan untuk tidak nakal. Gitu. Ojo kok dicampur aduk. Akhirnya semua fasilitas tinggu. Semuanya repot. Zaman akhir kacau kabeh. Yang ngilangi IT ora kok terus wong ninggal zina, jalan keluar ganggu. Pengaman, ini jadi edan. Betul adil karo mantu. Misalnya A itu cara terminologi agama anggap aja azab, kok free sex. Tapi orang-orang publik nggak mau nak model tentang media massa karena seks tidak aman.
Jadi rumusnya orang kok ninggalo zina ini tapi nganggo pengaman, repot. Paham? Bodoh. Ketika mereka miskin, rumus dasare ngalokasino dana sosial diukir-ukir demo dana sosial kudu turun. Tapi ketika miskin mereka ngamen. Wes ngono jaluk-jaluk. Artinya itu lah Mas Bro. Ndak punya malakah satu karakter yang kalau miskin itu ya kerja. Misalnya tidak dapat kerjaan ya latihan hidup hemat, tidak berbiaya tinggi. Enggak itu tambah miskin. Itu tambah biaya tinggi. Mereka aman rokok anaknya ngelamun aja. Tambah bingung terus nyabu. Jadi kita ini bangsa yang susah, Pak. Paham enggak Romanto? Jadi tambah miskin tambah biaya tinggi. Wong nak wis mapan malah gak biaya tinggi. Mereka gak nyabu, gak jagongan, gak aman rokokan. Tapi neng Indonesia tambah miskin biaya tinggi. Jadi sampean bingung loh. Biaya orang miskin Indonesia ke marah-marah. Jajal apa? Tambah miskin biaya hidup tinggi, malah jagongan terus. Tapi ono santri sing melarat-melarat jagongan terus, masakan terus, rokokan terus, sing saleh padahal. Iki sing tipikal wong saleh, tambah melarat tak tambah boros. Gak men rokok anake, men jagongan ae, men masakane bebebe wong bobo iki sing santri padahal. Sing ngabangan tambah melarat tambah biaya hidup tinggi, sek kebutuhan. Nyabu kebutuhan. Bodanane PBB dintekno biaya miskin model Indonesia Afrika ngeluh. Mereka ternyata biaya hidupnya berapa? Tinggi dari repot, tapi ngawiti nih. Amalannya Allah memperingatkan fuqara yang perlu diperhatikan orang-orang sing awalnya duwe mental fisabilillah. Jadi jelas ana aturane. Alladzina rumanu akain fiku an infaqna saballadina amwalagum bilail ing dalem waktu bengi wan nahar siron khalir asya wa alaniyatan. Falagum ajru min rabbi la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Falagu mongko iku kedue mana jurum te ganjarane man interrobi malah khaufun alaihim ora ana wedi wala ahsanun ora susah. Bor ganti pasal sane. Jadi pasal tentang ekonomi. Alladzina yaquluna riba, utahe wong sing mangan riba. Yaquluna wa asiyada fil muamalah, tegese ngalap riba lawan ditambahi. Layakumuna iku ora padha jumeneng sapa alladzina iku riba. Wong sing mangan riba ora iso ngadeg ning kuburihim. Illa kiaman kecuali ngadeg kama yakumul ladzi kaya oleh ngadeg sapa alladzi wong ya takhabbatu ingkang nglindih ing man yusriuhu sing nglindih ing man sapa setan lemasi krana kejinan di wong sing mangan riba iku sok ben tangi kok kuburan kaya wong hakok kaya wong kena kerasukan jin tapi kok wong telmi kaya wong terbelakang mentale cara bahasa saiki wong terbelakang mentale. Jadi tangi kok kubur ku orang terbelakang mentalnya kena jin. Lah jika ute mengkono tangi kok jin, tangi kaya wong terbelakang ku bi anaku. Bisa babi anaku kol. Inamal beu misur riba, dagangan iku padha karo riba. Bil Jawa sing dalam menang. Dagangan ya boleh badi, riba ya boleh badi. Jadi cara pikirane wong nakal, dagangan ya padha riba, beriba ya boleh badi, dagangan ini boleh badi. Jadi kadang tadi wong nakal itu kadang cerdas. Jadi zaman Nabi itu, mulane sampai no jangan wong nakal, kalau menyangkut kiai politik. Ayo kiai itu boleh politik ya boleh duit. Lah aku ini dadu togel ya boleh duit apa podo. Jadi nak itu ngoten saja podo kabeh. Repot. Jadi mulai dhisik wong nakal ya pinter. Dan mulai riyen wong nakal nggih pinter, kadang ngerti jamek, artinya pemersatu masalah ngertos. Ya mau dagang boleh apa? Boleh badi. Lah aku riba ya boleh apa? Badi podo boleh ziyadah. Artinya wong nakal itu iso cerdas, kan repot. Nek kok kula critakno teng jenengan, dadi nak nuruti akal kok agama rusak. Kalau critakno jenengan kula nate ditakoki tiyang. Gus Abdul Sufuf Softi sof awal. Nah, ngono masjid Indonesia keliru. Tak keliru. Masjid memanjang akhirnya nosop 2-3 kon gawe selatan utara. Jadi ben sof awal kabeh repot ya agama diakal. Ya ora ono agama iso aku. Padahal wa halalan ngalal sapa wa ta'ala al-bi'aib. Wa haraman ngaramno sapa arif baik riba wa ngalal baik ngaramno riba. Faman mongko disapane wong jahat teko iman. Apa mau itu napa nasihat mirrobi sange pengirane man fantah mongko nurut intiha leren sapa man falaku mongko iku kediman mau te perkara salah kamu muslimah sapa apa mah wa amru te urusane man ilapo dadi wong sing dinasihati Allah fantah mongko leren iku urusane kanggo apa artine urusane
sing dhisik-dhisik falahu mongko iku kedue man mau te perkara salafa kang wis liwat. Mau to. Niki lho, niki niku nganggo bahasa fikih kula baleni malih ya. Ngaji be madun atau ngaji tarikh. Paman jauh mau idotun. Sapa wonge teko ing manapa mau idotun nasihat mirrobi fantah mongko nurut intiha leren. Falahu mongko iku ketep kedeman mau te perkara salafa kang wis ngutangno sapa man qoblan nahi. Ela starik dumin. Di falahu masalah qoblan nahi. Ela starik dumin. Jadi ingatan guys, sebagian mufasir ingatan. Jadi misalnya ingatan nih, kalau di 1 juta, ngutangi Kang Madun. Saya punya tradisi jahiliyah. Jadi riba Islam itu kan riyen zaman jahiliyah kan riba. Bahkan saya Abbas mawon ngelakoni apa? Riba. Paham karo mantu. Jadi saya Abbas itu pamane Rasulullah itu terkenal rentenir. Jadi nak utang 1 juta, Mbak Madun 1 bulan gak disaur, jadi 1 juta 100. Nah 2 bulan 1 juta 200 begitu. Itu ketika saya tobat itu tetap punya hak ru'usu amwalikum wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum. Jadi ketika saya tobat itu tetap punya hak tagih ning Madun 1 juta. Orang kok terus gagal total betul. Tapi ribanya tetap haram, tapi saya punya hak. Itu jenis falakum masalah. Ketika aku tobat tentang riba itu tetap duwe hak apa sing tak utangno Madun. Dadi salah paham mendingan gue bahasa fikih Islam. Nah sampai ngaji fikih kitab salah kan tidak fikih. Kitab utang ya, sampai nak tentang takrib kita habis salah. Salah artinya utang. Orang ulama salah betul, ulama kuno betul. Salah pun datang fikir artinya apa? Utang. Bang. Mulane kanjeng Nabi pas pidato ning khutbatul wada kan ngendikan kullu amrul jahiliyati tahta qadamai ya maudhuun. Semua tradisi jahiliyah itu tak gugurno. Termasuk yang digugurno wa awalu riban atau fil Islam riban Abbas. Pidato Nabi ning haji wada kan wa awalu riban atau fil Islam riban Abbas. Riba sing tak batal fil Islam pertama sing tak batal ribane Sayyid Abbas. Padahal pamane dhewe. Jadi tradisi rentenir harus dihentikan. Dan tradisinya paman saya sing rentenir juga harus dihentikan. Mulane wa awalu riban atau fil Islam riban Abbas. Jadi riyen tegas. Jadi nak riyen ku saged. Niku Kang Mustofa hukum ditegaskan tapi orang tetap diarani ramah ya karena orang itu yakin itu atas nama Allah, atas nama pribadi. Nak riyen saged. Misalnya jenengan di paman rentenir. Sampai ngeloro itu orang yakin itu amruwah. Orang kok nganti wong darani Mustofa kereng itu ndak. Jadi Nabi dulu gitu. Dengan pamannya juga tegas. Wa walu riban atau Islam riban Abbas. Tapi ya karena hukum. Dia tidak menyinggung ya. Memang dia karena hukum. Beliau karena hukum. Nah saat ini kan buatan hukum itu bolak-balik hadun nafsi, itu bolak-balik ambek kepentingan. Kalau angger takok itiangan saya kira iso jawab. Saya sering foto ya ditanya orang. Sekarang di era modern kan setiap PT itu dua strategi safety net dana pengaman sosial. Jadi misalnya kados Sampurna, kados Gudang Garam Karumanto. Itu memang ada dana untuk kiai setempat. Sebenarnya tidak hanya untuk kiai, untuk tokoh setempat. Biar nggak ada demo, nggak ada kerusakan. Jadi kados Jarum ya tetap nyumbang pondok, masjid. Meskipun ya nyumbang gereja, ya nyumbang penghujung, memang itu dialokasikan supaya safety net dana pengaman sosial. Begitu juga Sampurna dan kados Privat ngebayari dai untuk diundang. Nah, kalau tak ngerti tiang-tiang. Nah, termasuk kebetulan yang tanya saya itu termasuk yang sering diberi uang Sampurna. Di dia itu di komunitas Kiai Pasuruan kebetulan sering dapat uang dari Sampurna ke Sampurna. Wae. Hukumnya seperti itu. Wah, terus ngoten niku pun masalah istiadah, ndak sampean terima atau itu sudah dialokasikan untuk tokoh setempat. Yang mendapatkan tidak hanya Kiai, gereja ya dapat, muslim ya dapat, kemudian ya dapat. Untuk tompo sampean nurani ya protes. Karena kebetulan punya perusahaan itu rata-rata kan kufar. Dan konsekuensi psikologis dari nerima ya, terus sungkan. Sini uang nopo duit ning kok disungkan. Wong kiai salami template 1,5 juta ora lali nganti mati. Wong biasane duwe mbok 1000. Salami template 100 juta emang lali piye? Bisa aja. Jadi akhirnya kiai ini lebih sopan timbang Cina. Lha nggih, konsekuensi 100 juta dengan mantu. Cina ini rung takok kiai ini takok sik. Mergo kalah. Enggak jelas kalah. Kamu ada kemarin demo di Kediri sengelere kiai, demo Gudang Garam, ngomong deh. Aman tak kok hukum itu bisa menjawab. Harus masalah istihad dia berubah. Nyata artinya itu harus diambil, langkah itu harus jangan ambil. Sampai kebetulan kiai seputar Gudang Garam atau seputar Jarum. Kalau menangi kalau mantau rame-rame nerian
fatwa ini Mbah si A, si B gak boleh Jumatan masjid alun-alun Jarum. Mereka masjid alun-alun disumbang Jarum. Mau terus sensitif kan? Kalau menangi, artinya kayak cilik, kalau nggak sensitif. Saat ini buatan sensitif, bodoh kafir, bodoh Islamir arah. Seorang orang saja sumpah kafir, presiden kafir, PDI orang urusan misalnya guys, saya guys. Sampai nggak arah sensitif saya. Kalau menangi nih cilik, kalau pasaran ini kudus. Nah sampean, cara sampean bi, nah ono kejadian. Malah jahat, malah mengajukan ya. Artinya ngerti gitu, tidak masalah istihadiyah itu banyak repot. Pokoknya sampai ngukur orang hadun nafsi tau ora. Kalau nanti ketemu profesor, ketemu tiang-tiang pinter kayak money laundering, uang yang dicucikan. Gitu ibu, sing nguasai itu militer jenderal. Makanya banyak disinyalir pondok tertentu atau lembaga tertentu yang dekat dengan jenderal itu uangnya banyak, itu buatin sakit diaudit kan Romanto. Memang itu money laundering, uang yang ditarik tapi nggak diaudit, nggak ada datanya, uang yang dimusnahkan aja guys. Cina gitu, jenderal gitu, tokoh-tokoh tertentu yang tuh kampus ke atas itu kalau nggak kita terima, kebetulan yang terima itu kampus kafir atau tempat masih aja repot tenang. Ditompo kita ngerti money laundering, sama uang perjudian, uang togel dan sebagainya. Jadi aku nggak Mustafa. Jadi masalah-masalah ijtihadiyah aku gak ono barilah yaumil qiyamah. Wis dok wonten niku repot. Tugale kalau dikonco dagang warung lele, ini kisah nyata. Anaknya mau di Anwar, keluargane Mas Kodol. Kakaknya sering nyangoni kulo. Aku nang Jakarta sangoni 200.000. Dia cerita kulo niku Gus paling tak hormati jenengan. Kulo sampe tanglet jujur. Kulo niku anggere marung lele ning gone iku. Jembatan 5, jadi kawasan Jembatan 5 Jakarta ini sekira ada hubungan, jadi dekat Grogol. Intinya kok agar jam 2 bengi Semarang itu WTS kabeh, aku ya ora akeh kayak WTS, dadi duit laku dagangan lele, sing dipangan yo lele dibayar duit, tapi aku ya ora ngomong WTS. Hukumnya piye? Lho kayak ini artinya kalau namun cerita, jadi pada level real antara hukum teng kita ambek sing dihadapi kenyak. Misalnya sampai rotenan, WTS itu rotimu ya, betul ya? Lagi semuanya ngoten niku. Lah iku dene takik, memang WTS itu kalau jam 2 malam kebetulan keliarannya di kawasan itu. Dene ora takik, Bang. Artinya ora donan paling ora. Umur paling ora iso rotenan. Terus hukumnya dia, lah kadang kiai itu beda, hukumnya haram. Nah itu masih kalau sangat jenengan, kan gak adil. Kadang kiai itu nakalan, udah haram berarti bikin. Orang di tangan ala. Nah ini kalau cerita mulai, kalau sering matur jiran, kalau nih wong ngalim paling gak pede. Mereka kadung roh lapangan, nah wong ngalim roh lapangan pede dengan hukum haram. Kalau kulo serai so, merem, jadi kayak so pede pikir hukum. Nah jadi ngira hukumnya, kalau wong ngalim sering mau coba ke, tapi piye, lek hukumi biar bener. Sing takok konco, kayak ngerti uripe konco kulo kadung lele, gak tuh lele mati tenan. Dene ya ora tenan sing brojo bete ya, ora tenan ora jare. Mbok. Malah ini penting zakat, ini penting zakat, istighfar penting. Karena banyak hal-hal yang nggak bisa diikhtiari secara baik. Paham ya? Jadi zakat itu wajib cara kalau orang terima. Karena apa? Banyak hal-hal yang nggak bisa diikhtiari secara baik itu. Tidak ikhtiar pun nggak bisa. Nah, sesuai nak hukumnya haram kabeh. Bakul bengnya sak haram. Karena dengan lipstik daya tariknya malah menarik. Padahal dengan menarik tambah zina. Terus aku ngomong mbek santri suwe-suwe sego yo haram. Mergo wong mesti ora iso zina dadi gara-gara mangan. Lah terus malah rusak kabeh. Lho ki mboten. Wong ra mangan ora iso. Kelaparan sampe. Lah kuwi haram kabeh itu aja. Ribet. Terus mulai istighfar, mulai bener Robi ada ya urip sebagai pangeran untuk hudu itu istighfar ya. Karena banyak hal yang meskipun kita ikhtiar baik itu tetap nggak baik. Ya contoh kayak hal gitu. Nah ini mulai kalau mau mater ini ngaji ala mengalim, jadi setengah-setengah aja logika istihad. Tapi sama aja takut, jarang-jarang kira usah takut. Soalnya ini hukum terbuka, jadi dianalisis secara terbuka kan. Sampai dia lagi langsung be Allah, itu tidak sampai gula. Atas soalnya gula. Ini langsung be Allah enggak.
Kulo nu dikonco iki kisah nyata di SMS. Aku iku jo kawin uripku ngene. Padahal dene kiai jawab kanca kulo tak anget. Kiai kok ngeluh mbek manungsa. Kiai ngeluh mbek apa? Kulo kan cocok. Dadi kulo sakniki gak kira ana kiai cek Romanto kan ya kiai, Mustofa kiai. Tak gue jurus tenan. Kiai kok ngeluh mbek manungsa. Kiai mbek apa? Dadi nek asline nak umat lapor kiai. Kiai ne wis itu apa? Keren ah bener ah lho. Tanganan kok bener, ya cocok ya. Are tanggo tenan, niku kisah nyata, kanca kula cerita kula. Gus niku lho cerita kula ngaten-ngaten uripe, tak SMS tak jawab, kiai kok ngeluh ambek wong. Kiai ngeluh ambek wong. Tangan dhewe pinter, tanggo tenan. Dikira sakniki pede ya Romanto. Ora ana tamu kula. Wis kiai sapa lapor kula kawin kumpul kiai lapor mbek menungso ambek Allah. Menang lho tangan. Cocok kan gitu. Wa amruhu ila wa man ada sapa wong balik sapa man faulai kasab benar rupiah khalidin. Yang hak nglebur sapa wa riba ing riba wa rubi lan ngundang-undang sapa sedekah. Allah nglebur barokah riba lan ngundang-undang sedekah. Apa uti apa iku laif. Iku rasa seneng sapa wa kula kafarin ing saben-saben wong kafir asimin kang akeh dosane. Fajirin. Innal ladina satanu akeh aman wa amilus solihat wa aqamus shalat wa atau zakat. Ngamal soleh lan nekani zakat lahum ajru min rabbihim la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Ya ayyuhalladzina amanu taqwa wa tisira kabeh ngapa wadaru lan ninggalo sira kabeh mak ing perkara bahagia kang cekeri apa mamna riba sing tradisi riba apa saja riba tinggal ing kuntum mukminin. Fa'ilam taqalu mongko lamun ora nglakoni sira kabeh fadane mongko ngerti sira kabeh bi harbin lan pengumuman perang minallah wa rasul. Kowe nek gak gelem ninggal riba anggap ae kowe perang ya Allah lan rasul. Dadi nemen menyangkut dosane riba ku nemen. Kowe nek ora gelem ninggalno riba anggap ae kowe wis perang be Allah lan rasul. Bi harbin minallah wa rasul. Tapi umpama ke tobat ya jabe wa in tubtum lamun tobat sira kabeh falakum mongko iku dhewe sira kabeh rusu ambalikum utahe modal dasar modal pokok dunya ira kabeh la tadimuna la tukamun kowe ora dolim ora didolimi kok nek uang pokok dibalekno kan aja pepe riba iku haram sak pokoke mbok pangan pisan iku ya ora adil. Wa ing kana lamun tinemu sapa du isrotin sapa wong sing duweni kangilan ana wong diutang ijek kangilan fala diratun la masara moko denteni nganti gampang wa antas sedekah ira kabeh khairun lakum ing kuntum ta'lam. Watakulan wedya sira kabeh ya maning dina. Turjauna kang dibalekno sira kabeh fi dalam yaumil Allah. Kamu itu harus selalu takut di hari sing kowe dibalekno Allah. Iku dina kiamat kok dina kematian. Di setiap saat kowe kudu wedi dina sing kowe dibalekno ning Allah. Sumat wafa mangkono den suhoni ditetapkan di tebus apa kulo nafsin maka sabat wa hum lazamun. Dadi pokoke maka sabat ai amilat min khairin basyarrin. Dadi urip pokoke nggo sangu. Ya ayyuhalladzina amanu idza tadayantum kane utangan sira kabeh bidene kan utang ila ajalin musamman faktubu mongko nulis sira kabeh iki nanti utang tulis wa yaktub lan nulis benakum sapa katibun sapa sing nulis bil adil kan adil. Jadi cara saya nganggo akuntansi ditulis wala balan aja moh sapa katibun wong sing tukang tulis min ayat tu kaya nulis sapa katib kama alam aku kaya oleh ngulangno sapa apa fal yaktub mongko nulis sapa katib. Jadi pokoke nak utang transaksi kudu ditulis. Lah nak sistem lembaga sani kan pun wonten tukang nulis malah saya ini wal yumlilan kudu ngimlakno sapa Allah di wong alih kang ing atase ladi al haqu hak wala takilan wa diyo sapa man Allah ing apa robo pengirane man wong sing duwe hak wong sing duwe utang iku kudune sing nulis tenan mergo iku yang akan dibayarkan lan medya ning Allah wala qaslan aja ngurangi sapa man iku saking hak sean. Fa'ingkana ladhi alil haqqu sa'indi fa'ingkana mungkalamun ono sopa ladhi wong alih kang wajib mengatasi ladhi al-haqqu haqqu safian ku bodoh auto ifan atau apes bodoh atau apes mana nih bodoh yang mubadiran tegese wong sing nabdirno mali misalnya wongnya di desa juta cara tasarrufe kacau urung tuku beras malah dirokok itu jenis tafsir urung tuku beras gua anak bojone malah semaruh itu jenis tafsir jadi gak tepat auto ifan atau apes anil emplak ini mau tunggal santri yang didik 20.000 bojone ditinggali 5.000 dek, gue sini ngomah 5.000, aku sing lungo 15. Padahal sini ngomah dia anak telu kurang ajar. Wah anaknya telu 35.000, alasannya kene ngomah. Aku sing lungo 15. Ulang tulim. Awalas tadi gue jenenge tafsir, gue keliru. Awalas tadi, utawa ora kuasa sapa wong ayu milah ento ngemlakno sapa man gue man. Mergo le khorasin krana apa jenenge? Iso ngomong lho, cara yukjo no. Bisu, aujalin to bodoh biluhat. Kalium lil mongko ngimlakno sapa wali neman diadilkan adil nawang bisu ya diimlakno wong liya pas tas itulan gawe said sira kabeh saidene ing said loro min rijaliku
Fa'ilam yakuna mung kelamun orang sama rajulen ini fa'ilam yakuna ini umpama ora ana wong lanang loro farajulun wa imra'atani mongko wong lanang lan wong wedok loro miman sing wong tardona kang rido sira kabeh mlas syuhada sangi syuhada atadila ento lali sesat sapa ikhdahuma nak sisine sesat fatu takira mongko ngelingno sapa ikhdahuma lukra sing liya ngelingno wala basyuhada lan ora kena nolak sapa syuhada idza madu nalikane den kongkon dijak dadi wong sing dikon nyekseni kudu gelem wala tasamulan aja putus asa sira kabeh bosen sira kabeh antak tubuh ento nulis sira kabeh ing mak sohiron hale cacile wa kabiron ila ajali maring wajalim mah dadi suwe ditulis aja bosen nulis kira nanti utang di urusan aja bosen nulis sampai jatuh tempone tanggale zalikum mutaiku kabeh wa satu luwe adil indawa wa amil syahadah lan luwe ngukuhno syahadah mergo gak salah paham wadina lan paling mendekati ala tartabu ramamang ngono mamang kan repot nek sing ngutangi cenderung dinaikno sing ngutang ora elingku mau 1 juta dari sing ngutangi ora elingku 1 juta 100 buar ngoten dak iku ditulis iku marai ben wadina ala tartabu yang paling mendekatkan untuk tidak mamang paham kan agak tulis kan potensi mamang nah mamang kan nakalan sing ngutangno seneng jumlah besar sing diutangi seneng jumlah kecil tentu kali oke toh tak setoro dari bakul roti ini, dari bakul orang kita itu repot. Ini repot milah, ya milah yang penting, milah yang untung kan menungso. Ila antakuna kecuali tapi ya pengiran kiruso. Ila antakuna kecuali yang tahu nopo tijarotun hadiratun dagangan sing transaksional sing langsung sing cash. Tudiruna habinakum sing berjalan antara niku iku ora perlu mbok tulis kaya sampean tuku rokok terus langsung tuk rokok ya wis langsung fare sa'alikum jinakun ala taktubu ora apa-apa mbok ora mbok tulis langsung wa situ lan gawe seksi sira kabeh data betum nalikane transaksi sira wala idoro lan ora iso di ngani ngoyo sapa katibun wala sayyidun aja dipaksa aja dilarani kok wong penting kowe tak perlu lamun nglakoni sira kabeh fa inna fusukum bikum nek kowe nglarani katib iku fa inna fusukum bikum iku fasik antarane kowe kabeh dadi khurujun ane taat keluar kota tanan taat wa taqulan wa sira kabeh Allah ing Allah wa yu'allimukum Allah lan mulang kum sira kabeh sapa Allah wa taala dadi kowe iku wedi ning Allah lan ngerti nek kowe ijek diulang Allah wa uti Allah kulise niku alimun wa ing kuntum lamun ana sira kabeh kok ala safarin walam tajidu katiban kowe ora entuk katib faruhun makbutuh sebagian kira afarihan makbutuh mongko dagangan apa jenenge gade sing ditampa pegadian sing ditampa fa'in amina mongko lamun ngrasa percaya sapa ba'di bubadan kalau sudah saling percaya fal adil ladzi tumina mongko nekani ya sapa ladzi tumina wong sing dipercaya amanatahu amanate alladzi wal yattaqillah rabbah wala taktumulan aja nutupi sira kabeh syahadat ing syahadah wa man disabane wong yaktum hae nutupi sapa man ing syahadah fa innahu mongko sak temen man iku ati mutu sapa kalbu atine man wong sing memutar balikkan syahadah iku atine dosa atine dosa awake karuan nulise palsu apa uti apa bima tak malu dak iku alipun iku pirsa mau kalau kepengin poso nu khatam mau bodoh ya bodoh tenan ya bodoh khatam mun kula hitung balik man jadi kalau misalnya boy Muharram poso khatam tapi mungkin misalnya boten nggih Muharram tapi kalau boten khatam no poso mungkin ayat makkiyah gambel karo mata Kang Mustafa nggih ayat makkiyah sampean pahami saged Kang Ahmad ini mboten usah diterangno ya surat-surat makkiyah kan gampang yo surat makkiyah ku kan gampang kan setengah donga paling donga hukum cerita-cerita dhisik Nabi Yusuf tergoda setengah bae paling ngono-ngono iku surat makkiyah kan gampang-gampang enggak ayat makkiyah mesti gampil-gampil Nabi Yusuf cemplungno mangan serigala mulane gampang digo pidato pokoknya gampang-gampang kan Nabi Yusuf didrengkeni dulure jare dipangan serigala barang keluar kau serigala digodho setengah bayam malah cerita hidup ini setengah bayam melayu dituarik aku apa kan ceritanya wah aku kok kena apa udah bisa berkau bojone impoten aku roh banget kiai aja kurang ajar cerita Nabi Yusuf nanti roh impotene bojone sinten Zulaikha soalnya santri cerita kok bah jiran kok roh ono kitab aja ya kitab dulu kok roh bingung kan usah ceritanya detail ya di sini kan bener enten syutingan ya Romanto ya ora ono CD kok yakin ning kamar digodho terus seksine sapa Zulaikha be Yusuf jare saling godho sesine sinten wah terus jare bojone napa impoten ya seksine sapa meneh sing ana ning Quran kan ya walakat hamad bi wa hamad bi jenenge sing sitok niku bubar sing sitok setengah baya ya wajar saumah saling tergoda kan ngoten tok kan tapi wong kan berlebihan oleh fantasi berlebihan
Ngono, akhirnya pas ini berlebihan sebagian film gambar Rasulullah kok beratus. Waduhan toh. Akhirnya malah juara. Jadi fantasi macam terkacau. Lah ngono ora kudu Nabi Yusuf. Dan Nabi cara Nabi yo. Ada repot. Artinya ngene tafsir udah berlebihan. Itu kurang ajar. Mulane kisah nyata Imam Rozi ini karo mate ilmu kelas tinggi amatur raro. Ini ilmu kelas tinggi. Imam Rozi itu ulama alim betul. Ngarang kitab tafsir itu berjilid-jilid. Ya gara-gara ini ngoten misalnya nyeritakno Nabi Yusuf ki ngoten niku. Zulaikha metu kok kamar. Mati detail. Nabi Yusuf rapane terus sing Zulaikha ya rapane pokoke nganti ngeri ya. Mulane bareng Imam Suyuti ditakleti. Kaifa taqulu fi tafsir Rozi. Piye cara kowe tafsir Imam Rozi? Mawat jata tafsiran walakin ro'yan aku iku ora tafsir. Imajinasine dhewe, pendapate dhewe. Mergo ngarang kitab berlebihan kan ngoten. Iku atuh gale misale Romanto ngarang kitab. Robbana atina fid dunya hasanah. Hasanah fid dunya iku duwe LG, duwe mobil. Akhirnya kan geleram yang cangkeme terus dindi kan. Gimana? Padahal enggak mesti hasanah artinya kayak itu enggak mesti dikersana apa? Lah kok sing wong melarat kok amatir hasanah ora kudu bentuke di mobil. Carane ngarang kan ngoten. Ya ora kudu bentuke di omah. Tapi istiqomah apa? Lah kok sing mbaluman ngarang bidon hasanah, artinya serba menarik. Dadi intine ngeten, tafsir rada-rada bodho ni. Mulane kula wingi ngaji nggih pede mawon. Kula kadang ra ngandel be tafsir ngeten. Kula mergo pede kula wong alim ngerti tafsir di sing wajib dindel. Mbek sing ora wajib dindel. Kok mesti gramyan. Jadi Imam Rozi akhirnya idza qara'ta kitabah lam yajid tafsiran lil Quran walakin wajadta ra'yan lahu. Kowe ora entuk tafsir tapi ra'yan lahu. Itu kiai-kiai sing tukang gadok-gadokno Kang ya. Sak aja dipidatono 2 jam. Sing artine ayat tak paling 2 menit 3 menit. Liyane iku gadok-gadokane dhewe nggih. Ngomong tok dindi. Iku surat tafsir. Jadi akhir ayat seorang macam ngomong akad Allah siji iki semua ndindi. Mana bener bicara Gus Najib kok kenal apa ae bareng rang nopo ndindi. Kok kenal pangeran. Kowe kok pede rang nopo ndindi kok roh. Lah bener tafsir Jalalain dengan enggak tafsir maju tadi fantasinya ndindi. Lah wong fantasine dhewe iku wae misale Nabi Yusuf bin Zulaikha ceritane ngeri-ngeri sing versi tiang-tiang ana cocok mergo ini yang diizingi ceritane cocok ana wong kudu sing abah ente menarik malah kiai ini mergo kiai ini lah mulai tertarik mbek rondo lah kok nang ngaji beli nekat dene kan lho oh ngoten to Pak dibeli Nabi Praman tenan apa apa manfaat Nabi Yusuf ngomong awal-awal jujur malah gaya media Nabi Yusuf tiga sekali ya royan tahu ini bener tafsir Jalalain rapati kakek ngomong sedengan ini tenan ya lillahi tetap keti apa ma bisa mawati utai apa sing ning langit wa ma fil ardi wa itu lamun ngetokno sira kabeh maafi anfusikum apa sing ning atimu autufu utawa samarno nyamarno sira kabeh ing maafi anfusikum hasibku monggo ngisab ing sira kabeh di iklan masuk apa mbok ketokno mbok ora tetep dihisab apa kaya kuwi mongko nyepuro sapa di majasa wa ati majasa wa ala kulli syai'in qadir. Amanah iman sapa rasul bima kan perkara unsilakan tinturono apa ma ila maring rasul mirabbi sanging pengirane rasul. Wal mukminun lan yo iman sapa iman wong mukmin. Kulon des kabehane rasul lan mukminin. Kulon des kabehane rasul lan mukminin ku amanah billah iman kelan Allah lan malaikate Allah. Wa kutubilan kitab-kitab Allah wa rusuli wal yaumil akhir. Lan fariqu ora bedano ingsun bena ahadin ing dalem antarané wong suci merusuli sanging rusule Allah. Artinya kabeh rasul tak imani. Ora kok wong Yahudi anti Nabi Isa, kok dianggap anak zina. Wong Nasrani anti Nabi Nuh. Versi sebagian Nasrani ngeri lah Mas. Jadi Nabi Nuh dianggap zina mbek anak. Jadi nak wong iman kan mboten, nak wong Islam iman sedanten Nabi Isa ya orang baik, Nabi Nuh ya orang. Jadi la nufarriqu baina hadim berusuli. Rasul Allah ora tak beda-bedano tak imani kabeh. Nang Yahudi ora, nang Yahudi ada Nabi Isa anak zina begini Nabi itu berlebihan kejarong Yahudi yang keren Nabi Uzair orang Nabi Isa wakalan pada ngucap sapa rusul sami'na wa atona sami'na ngrung kita wa atona kufrona kadhe kula nyuwun pangapurane jenengan Rabbana wa ilaikal masir
Layu kali kurang merdi sapa apa nafsane awak-awak nila usaha kecuali sesuai kekuasaane nafsu. Kekuasaane awak-awak. Jadi Allah gak maksa kecuali sesuai kemampuan. Ya termasuk kemampuan optimal aja apa sithik muni ra kuwasa. Lah tetep kedue nafsu mau te perkara kasabat. Wali laha manfaat kedue nafsu mau te perkara. Pokoke angger lam niku laha manfaat lagi kena alih aku marah terus iku. Artinya memang laha itu hal positif, nah alih aku sing rugi, sing negatif sing rugi. Lah itu tetep kedue nafsu maka sahabat wali halan ing atase nafsu makta sahabat. Jadi awak iku iso diuntungno ambek sing dilakoni, ya iso dirugekno ambek sing dilakoni. Sampean bener ya dadi untung, nak keliru ya rugi. Robbana do wala tu akhirna ampun ngalap kita naik kita innasina. La tu akhirna ampun ngalap jenengan. Naik kita pilih kau lan siksa innasina lamun ari kita awak to atau salah kita. Robbana do pengiran kita wala tahmil alaina. Ojo bebani panjenengan alena ing atas kita isron ing beban. Kama hamal tahu alal ladina min qablina. Kaya oleh nanggung panjenengan ing malal ladina min qablina. Ya Allah jangan beri beban sing kados beban orang-orang sebelum kita. Sebelum kita bebannya kan berat. Mingkot li nafsi misalnya yang harus bunuh diri, tadi tobat itu bunuh diri fit taubat. Jadi nak tahu salah itu mati nih. Apa tobat itu apa membunuh diri sendiri kan ngeri. Wa ikhraji rubu ilmal fi zakat. Jadi zakat itu buatin 2,5%, tapi apa seperempat itu jadi sampai nanti 1.000 zakat itu buatin 20.000 bangkrut seperempat. Robbana do pengiran kita wala tu khamil nampun nanggung jenengan nanggungno jenengan naik kita malah kota mak ing perkara la kota kang ora ana kuwasa iku mujud lan kedue kita bi iklan. Robbana wa'fu anna lan kula aturi nyepura panjenengan ana sing kita waghfir lan nyepura panjenengan mari kita warhamna lan melasio panjenengan naik kita antamulana ini sampean biasa tahlil roh manane soalnya anggap mawon biasa tahlil antau di panjenengan iku maulana iku bendoro kita sayyiduna wa mutawalli umurina. Nah, sama nafsiri berlebihan ya royan lah gitu. Maulana Gusti, jenenge Gusti kudu dituruti. Jenenge Gusti ku sing ngoten akhire cerita. Koyok Gusti Kanjeng Sultan, akhire dipadakno sultan. Wah, akhire malah nuntiti sekuase ngene bener. Jadi Imam Rozi ngarang kitab berjilid-jilid. Rumangsane prestasi. Jebule ana ulama komentar, "Oh, royan lah." Sekarang berjilid-jilid ra mesti prestasi ya, royan. Orang prestasi. Kok pidato, ya iku yo hebat. Pidato 2 jam ngomong hukum. Jajal sing ora ana padha ngalime ketara badute alim. Fansurna mongko kula aturi nulungi panjenengan naik kita alal kaumil kafirin ngalahno ing atase kaum sing kafir. Nah, kaum kafir dikalahno maksudnya di iqamatil hujjah. Kelawan jumlahno hujjah. Dadi sampean aja urusan perang. Di iqamatil hujjah, kelawan jumlahne hujjah. Wal batilan kemenangan fi qitali. Jadi perang itu tidak harus menang, itu tidak harus konteks perang ya. Jadi kadang menang secara hujjah, secara argumentatif, secara hujjah. Wal bati fi qitali. Fa inna min sya'nil maula mongko sak temene setengah saking sya'nil maula ayan surah ento nulungi sapa maula awaliya ala adang ini obrol mun bolak-balik matur jenengan. Kemenangan umat Islam itu tidak hanya menang perang. Umpama menang perang lah jebule do tetep zina, tetep nyabu terus menang opo. Lalu kalau bingung Mas Bro, iku lho Mas Rumanto. Kados ngeten pancen wong Indonesia nyen ora waras lho, wong Islam lagi. Dadi kita repot Mustafa. Kiai-kiai, nggih kula Rumanto kabeh. Itu ajaran Islam gak dianggap prestasi. Tapi nak ketika dilembagakan dunia malah dianggap prestasi. Contoh paling mudah itu gini Fudel, ini yang nyata. Ketika seorang Kapolri atau Kapolres Kapolsek bisa memberantas narkoba, itu kayak prestasi dan kita ngatungi jempol itu prestasi. Mergo iso berantas apa? Nah. Tapi dengan ajaran Islam kita dilarang nyabu, dilarang narkoba, dan karena ajaran itu kita menciptakan sekian ribu generasi, berjuta-juta generasi yang bebas narkoba, ora prestasi. Jadi intinya apa? Unsur agama yang mestinya lebih berprestasi itu kayak ora prestasi. Kudune negara harus terima kasih sama umat Islam karena bagaimanapun mayoritas umat Islam meninggalkan narkoba ya faktor ajaran Islam, ya faktor Islam itu sendiri. Tapi ketika wis ono kena narkoba terus polisi iso berantas itu kayak prestasi. Ngalano prestasi ini yang sekian juta ribu karena nggak narkoba karena Islam, karena ajaran Islam. Intinya ngeten Kang Romanto. Agama yang membawa satu prestasi kayak bagaimanapun ya, atas nama Islam kan orang tidak zina. Kalau tidak zina ada aid. Kok ya gak prestasi?
Tapi ada sumbangan kok PBB nyumbang WTS disembuhkan dari virus HIV. Oh ya prestasi wabek tenan nulung wong. Artinya apa? Jadi pemutar balik cara berpikir kita sudah rusak, terus ngeri. Lho tenan, kiai lan ketemu Kapolda atau Kapolri. Terima kasih Pak, polisi Anda sudah memberantas narkoba. Sak top-tope polisi berantas narkoba itu paling wong sing wis narkoba 1 juta, paling sing selamat itu 1,5 juta. Lah padahal kiai iku gara-gara ajaran nih bocah mulai cilik atau narkoba mati tenan. Dan jumlah yang diselamatkan kiai itu betul-betul selamat loh. Sampai nak saya lele sampai orang tahu tuh narkoba. Dannya karena ajaran kiai itu malah selamat tuh kalau orang ngenteni tahu kecelakaan. Tapi malah kau era prestasi. Dan kiai ini pintu tenang, maturun ke Kapolri. Nah aku buatin orang jadi kiai kok. Disuani Kapolri jadi Kapolda. Kalau tuh menang aja Pak, terima kasih. Jadi ada muni prestasi ini berantas ini, aku mau berantas. Santri saya aku tiru aku ngempet gara-gara ajaran orang lain itu gimana? Kue sing wis wong zino kok selamat to malah ngomong nah, prestasi kula, misalnya kula di santri saya tiru wangi ngempet ra zino gak jaga prestasi. Dene nyelamet to ning kali adem 10 meni memberantas apa? Zino kok penak usul matur nuwun. Gak gelem matur adem. Lagi iki bodoh gelem meni matur nuwun. Lagi ora adil karo matur. Misalnya saya lele Ahmadun di santri 100. Raga ajaran Ahmadun ora tau zina tenan satu direwangi ngempet. Kudune kan prestasi ya karo mantau. Tapi mungkin nonton polisi terus duwe citra iku sing iso berantas zina ning pasar kembang paling nyelamet to calimo iku wis selamat tenan beber zina nek mau rahasia tok. Mau rahasia tok. Ngono kiyaine yo muni matur nuwun polisine sita itu bangsane nyelamet to kok zina. Nah intinya gini Bud ya, betapa ajaran agama yang sebetulnya juga proyek nasional kayak pembasmian haid ya. Apa memerangi narkoba ini jauh sebelum itu agama itu sudah anti narkoba, anti zina. Tapi kaya sing anti ku negara. Kok penak? Gerakan melawan narkoba dihukum mati kaya prestasi ini Megawati kan ngoten. Mboten prestasi ini Pak Yai. Padahal sing anti narkoba tenan Kiai lho. Tapi dasar kiai ra roh matur nuwun. Wae tenan mega berantas zina, berantas narkoba nak kula mboten purun matur nuwun. Artine ngeten acara kula. Apik mega umat Islam ya maksudnya. Artinya yang karena pionir Islam Pak Romanto memang lebih dulu Islam. Jadi kita harus kulak wali, cara berpikir kulak wali. Ya akhirnya ya wali tenan, terus repot. Kita ini akhirnya jadi umat Islam gak pede karena tidak merasa punya prestasi. Coba kalau sama cara berpikir kayak saya, umat Islam itu punya kontribusi besar terhadap penanggulangan narkoba. Banyak tertanggulangi tenan. Orang yang pernah mondok sampai ngajari tenan, kalau sampai di pondok santri 100.000, apa punya santri 100. Yang Fuadin misalnya di masjid itu ada santri 20 selamat ke narkoba. Mustafa di 20 40, Karumanto 2 second. Artinya berapa di kawasan Wonokromo sing mana nggak terjangkiti total dengan narkoba gara-gara diselamatkan fatwane Pak Madun. Fatwa malah nggak ngerti. Lho mereka sing wis nyelametno sing urung mesti selamat tenan. Muni tahanan aja beredar berarti kan polisi kan narkoba aja beredar mboten teng tahanan. Polisine wis membusung kada kok prestasi. Jebule bar dirahasia ning gone tahanan ora nek. Prestasi Kang Madun kudune sing entuk penghargaan kan Kang Madun. Ini hebat tenan gara-gara beliau. Udah cilik kan mboten kenal kan. Artinya gini, prestasi-prestasi itu andikan umat Islam itu menikmati, artinya kan terus pede. Sementara negara itu dianggarkan sekian miliar untuk mengurangi narkoba, diajarkan sekian miliar untuk merangi HIV. Santri kiai rasa anggaran itu prestasi ini kuat. Itu tadi kan benar-benar meninggalkan zina, benar-benar meninggalkan narkoba. Jadi kalau bingung, ya ini alhamdulillah Mas Bro ya, banyak orang-orang kampus itu yang sudah mulai sadar Kang Romanto. Kenapa sih proyek-proyek negara yang atas nama yang kayak apa memerangi narkoba, memerangi HIV itu udah di atas namakan agama. Padahal di atas nama agama itu lebih efektif karena nyatanya agama Islam Kristen semua itu melarang itu. Karena malu, jadi di era yang sudah modern ini ngomong agama itu kesannya kan kuno. Ujung-ujungnya kan padahal sebetulnya kan jauh sebelum ada negara Kang Romanto yang noto tatanan hidup nanti itu kan agama itu. Jangan jauh sebelum ada gerakan anti narkoba. Kiai sapa wae teng desa urung dikai penyuluhan ta yo anti napa? Narkoba anti madet. Mulane kamu Mustafa kula pesen teng jenengan teng Kang Romanto ana camat sowan jenengan Kang Romanto. Kok pede ning lantas narkoba sampean ora usah matur nuwun niki ajaran Rasulullah. Meneng ae mah. Malah nek iso critani.
Nih, bukan sering matur nuwun tengah maklum ya, mbak kok ngajari anti narkoba, malah sedereknya pemerintah nanti. Enggak apa-apa, angku itu baik. Jadi cara Umar angku itu baik, karena kadang sopan kurang enggak bener. Jadi mau akhirnya kiai ini matur nuwun mbak Polres Polsek. Akhirnya kono seplita-plite, kiai ini sing sopan, kalau ora ikhlas. Banyak dengar keliru banyak. Jadi sampai ini gue nggak Mustafa Abid mawon ini itu dari Kapolsek misalnya soal Pak Kiai dalam rangka pemberantasan narkoba. Ini kita sudah risau terhadap narkoba. Ini kami dari Polres punya proyek gini. Oh ya Pak, bagus sampean kok sudah begitu kayak saya 10 tahun yang lalu. Jadi kalau saya sudah tak canangkan 10 tahun yang lalu Pak. Jadi beda ini nak. Di kontribusi yang lebih real dan gak usah anggaran dana ke pemerintah kan malah kita jauh ikhlas ya, maju ada kan ikhlas ngomong sama mama. Oh alam.